kersa menapa mboten ngladosi karo Begawan Durna. Nek pancen Wara Sri Kandi menika mangke kersa ngladosi Begawan Durna, sumangga jrembug menawi menika sampun kodrating Gewang Mahanasa. Ning nek Wara Sri Kandi ora gelem, Begawan Durna badhe meksa panjenengan sampun tumut-tumut kula tak weruh kaya ngapa kriyaning Begawan Durna apa kira-kira isa ngungkuli kadigdaning Ratu Mandura. Sabar, sabar. Sabar, ampun kados mekaten menika bab raos, bab ati, bab katresnan, mboten kok babagan atos sing balung uleting kulit. Menika tumrap kula mboten prayogi. Ning tumrap kula cocok. Wara Sri Kandi katimbalan mriki kemawon. Sowan ngabiyantu rasa paduka Rama Mara sepuh kula Prabu Drupada. Nek Wara Sri Kandi samangke kersa ngadosi dhateng kula, mboten wonten ingkang saged mepalangi. Ning nek Wara Sri Kandi nggadahi panuwun menapa waton mboten tumurun Sang Hyang Rembulan wonten ing Janaluka, Begawan Durna sagah minangkani. Pangestu ngoro persasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Wiladala. Menika mboten pangling ngados anak-anak kula ingkang sami rawuh wonten negaring Pancala. Anak Prabu Ngamarta winantu ing Suka Basuki nggih. Inggih. Paman Prabu Pancala tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowan kula. Tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunjuka Paman Prabu Pancala. Kula tampi dawah sami-sami. Mugi kasekecak anggenipun lenggah wonten ing Daturaya Negaring Pancala, anak Prabu Puntadewa. Kasinggihan sabda pangandika paduka Paman Prabu sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Anak Prabu Ndarawati winantu ing karaharjan rawuhipun nggih. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Lho nggih paman. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra ing Dwaraka. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuka Paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung kasekecak anggenipun lenggah. Lho nggih Paman Prabu sampun mboten kirang prayogi. Anak Prabu Tiyang Agung Mandura winantu ing karaharjan rawuhipun nggih. Anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Paman. Paman Prabu Pancala, Paman Prabu Drupada. Dangu dhateng piswanipun ingkang putra ing Mandura. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sowanipun ingkang putra Mandura. Mangya widodha sowan kula. Namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra Kunju. Kula tampi karya bombong manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung kasekecak anggen jengandika lenggah. Paman Prabu Pancala. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra ing Mandura. Anakku nggih anakku wong gagah. Anakku wong Birawa wong Sentosa, Werkudara padha kanthi harja saprapta munggir cah bagus. Wah. Drupada bapakku tansah pinahikaning kawidadan niring sambikala praptaku aku ngaturake basaku katura. Drupada bapakku, ya Werkudara tak tampa akarya bombong penggaling wong tuwa. Ora liwat prayoga nunggun ngadhep ngersaning pamanmu ing Pancala ya, Bratasena. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku. Kaya wis ora kurang kepenak nggonku kabiyantara ngersaning Drupada pamanku ing Pancala. Anakku Werkudara ya. Ingkang salajengipun nyuwun mangapunten. Kula menika wujudipun alindra ingkang sampun keladuk yuswa, kula menika sampun sepuh. Ewa dene titik lenggan samangke sasampunipun kula medal wonten ing Daturaya. Kula wuning rawuhipun anak-anak kula menika persasat kadidine tumruning Sang Hyang Bathara Darma. Miwah Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang nedha andum kabagyan wonten negaring Pancala. Nggih. Mboten badhe kula kalang-kalang rembugipun tiyang sepuh samenika ngaten kemawon babar pisan kula nyuwun mriksa rawuhipun anak kula ing Ndarawati Mandura tuwin Ngamarta menika mengku suraos ingkang kados pundi keparenga hamba barana dhateng ingkang pamaning Pancala. Nuwun sewu Paman Prabu wonten dawuh. Kula mboten maiben bilih paman menika mbok menawi supe dhateng kawonten ing sampun kelampah. Lho, liripun kados pundi? Miturut
Kelampahan ingkang sampun kelampah sawanipun ingkang putra Ndrawati tuwin Koko Prabu Mandura miwah Yayi Prabu Punta. Menika njumbuhaken dhateng kawontenan awit mboten namung negari Ndrawati ingkang nampi Nawala, nanging negari Mandura ugi nampi Nawala, tumunten Ngamarta ugi nampi Nawala. Nawala menika kala wau saking Paduka Paman Prabu Pancala, suraosipun Nawala bilih titik kalenggan sak mangke menika ingkang putra Ndrawati Mandura tuwin Ngamarta. Supados katimbalan sowan wonten negaring Pancala. Lah kok sasampunipun ingkang putra sowan malah wonten pandangan ingkang mekaten menika kala wau menapa mboten adamel bingung. Manahipun ingkang putra Ndrawati ingkang mestinipun ingkang putra Ndrawati Mandura tuwin Ngamarta cumadong dawuh wonten wigatos menapa dene timbalan sowan wonten negaring Pancala paman. Ih, jagat Dewa Bathara jagat pangestu Nggara. Nyuwun mapunten nggih. Sewu-sewu kalepatanipun tiyang sepuh diagung pangaksami sekawit kula sampun munjuk atur ngersanipun anak kula ing Ndrawati bilih ingkang pamaning Pancala menika nalindring keladuk yuswa mila mboten nama mokal menawi kula menika kathah supenipun menawi engetipun inggih paman mboten dados menapa la dalah sareng panjenengan paring dawuh netepi nawala ingkang sampun aturaken dhateng ngersanipun anak kula ing Ndrawati Mandura tuwin Ngamarta ingkang sekawit anggen kula mapan wonten ing Datulaya katingal peteng paningalipun ingkang paman dumadakan biar Padang Trawangan kados lumamping wanci peteng kepapak obor sastra paningalipun ingkang pamaning Pancala. Lah menika ngaten Blaka Suta blakutang terus terang manah kula menika bingung manahipun ingkang pamaning Pancala menika kodeng sababipun menapa paman sawetawis kula badhe cariyos. Monggo anggenipun badhe mitang kula menika wong tuwa digeguyu inggih nderek nanging jernyatanipun kelampahan wonten negaring Pancala 7 dinten kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika sederek kula tunggal guru sami-sami suwita ngersanipun Sang Rama Bargawa inggih menika pun Kumbayana. Lho Paman Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala inggih. Monggo Durna menika adat sabenipun menawi kaliyan kula menika sengitipun ngigit-igit bebasan sampun boten wonten pangapunten wonten manahipun Begawan Durna kalawan ingkang pamaning Pancala nanging elokipun Durna sowan menika kanthi lampah dodok kebak tata krama ora ninggal unggah-ungguh sareng Durna menika kula dangu piyambakipun kanthi basa tata krama anggenipun sowan menika badhe ngebun-bun enjang Hanjejawah sonten. Lho mangke rumiyin. Bapa Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala nedya ngebun-bun enjang Hanjejawah sonten kasinggihan mekaten. Lho lah dalah. Nyuwun pun pamunten paman. Lajeng ngersanipun Bapa Durna sowan wonten negari Pancala kanthi tembung ngebun-bun enjang Hanjejawah sonten menika kala wau werdinipun lah menika. Menawi kula aturaken kula menika lingsem ning nek ora kula aturke niki mengke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mergi kula ngerti watake Begawan Durna. Begawan Durna ngendikaken ngebun-bun enjang Hanjejawah sonten menika badhe nglamar anak kula Wara Sri Kandi saknalika wanci ketiga ngerak kaya sinambring gelap manah kula ing atase Begawan Durna menika yuswanipun sampun keladuk sepuh lah kok badhe nglamar anak kula Wara Sri Kandi kathah-kathah aturipun Begawan Durna dhateng ing pamaning Pancala sampun boten kula midhangetaken ingkang kula midhangetaken pungkasanipun aturipun Begawan Durna bilih badhe paring inah 7 dinten inggo kelenggan sak mangke menika wonten ing pasewakan anggen kula gelar menika sampun ngancik 7 dinten ingkang sampun dipun semadosaken Begawan Durna badhe sowan wonten negari ing Pancala nanjihaken kula menehke anak kula Sri Kandi menapa mboten. Lah menika nggih Durna nek kula balak penglamare mesti ngamuk. Monggo Durna menika nadyan nuwun sewu kathahing samestani pandhita ingkang dipun ceceda dipun cacat dening tiyang mrika-mrika ning sejatosipun kula menika ngertos lebet lan jawining Begawan Durna. Durna menika nalika nem nami Kumbayana menika sekti kalintang jayaning perang. Mboten wonten satriya wonten ing jagat menika
ingkang wantun napaki dhateng kridanipun Begawan Durna. Nadyan kula menika rumiyin sami-sami siswanipun Rama Bargawa sang pinandhita kliyang kabur kanginan menawi katanding babakan olah kridaning kasekten kula menika kawon kaliyan Kumbayana menika Blakasuta. Nanging menawi anak kula Wara Sri Kandi menika kula paringaken kaliyan Begawan Durna menapa inggih mboten naminipun kula menika nyiksa dhateng anak wedok. Menapa mboten naminipun kula menika nyemplungaken anak kula wonten juranging kasangsaran. Nggih. Rawuhipun anak Prabu Ndarawati Mandratu ing ngamarta menika kula suwuni pepadhang bab lelampahan negaring Pancala menika sampun ngantos dadi dak-dakaning pasulayan kula suwun pangandikanipun para anak-anak kula menika supados sakmangke sageta asung obor manahipun ingkang bapa ing Pancala menika nggih. Anak Prabu Ndarawati jagat masisane Bathara wayah Bathara jagat. Yayi kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Yayi Prabu ingkang kula suwun supados paring pangandikan langkung rumiyin. Koko Prabu kula mboten saged matur jer menika wonten purba wasisanipun Kanjeng Pamaning Pancala. Mekaten Yayi, inggih kasinggihan mekaten. Kula sumanggaken dhateng paduka pamananggenipun badhe anjenange bor dhateng kawontenanipun pun Wara Sri Kandi jagat Dewa Bathara. Koko Prabu nggih. Koko Prabu badhe atur pemanggih kados pundi? Osik. Yen kowe nari Yayi Prabu Puntadewa sartane kowe nari karo pun Kakang supaya munjo aturasaning paman Prabu Pancala kuwi kleru. Lho, kleripun klentu neng kene neng sing luwih kewajiban tumaping Begawan Durna. Sinten Koko Prabu? Werkudara. Kok Werkudara nggadahi kewajiban tumrapipun bapa penembaning Saka Lima? Kowe ngerti? Werkudara kuwi siswa kinasih bapa Begawan Durna. Mongko jagat iki wis nekseni yen to Werkudara kuwi anake Begawan Durna. Nganti Werkudara dhewe sing biyawarake mring sagung para kawula, biyawarake mring sagung para sapa wae padha ngerti yen to Werkudara kuwi anake Begawan Durna. Lah saiki nek arep nanting-nanting karo anake. Nek bapakne arep rabi, anake lanang piye? Takonono. Werkudara, nggih. Si Adi kudu duwe penemu. Yen bapakmu arep rabi Begawan Durna arep rabi karo Sri Kandi. Penemumu piye? Wah, aku ora melu rembugan. Lho. Ora melu rembugan piye? Aku ora melu rembugan perkara Durna bapakku. Kosek kowe arep muni ora melu rembugan ning kowe ora bakal selak sekolah lakon iki. Ora iso selak lire piye? Si Adi meru sowan ana negara Pancala. Mongko iki lek ing rembugan Begawan Durna bakal rabi karo Wara Sri Kandi. Kowe meneh ana penemu. Kowe anake Begawan Durna, kowe siswane Begawan Durna, bapakmu arep rabi. Meneh ana penemu, apa kira-kira wis jelek karo sing tuwa? Ngono apa piye? Wah. Yen Durna arep rabi, kuwi pribadine Durna, ora ana perkara apa-apa karo aku. Lho kok sing tuwa arep rabi iki anake kudu sarujuk. Kira-kira kowe sarujuk apa ora? Wah, ora wae kek wangsulan. Yen miturut aku wong rabi kuwi apik-apik wae. Apik munggo ing kowe. Nanging kurang becik munggo ing wong kiwa tengene. Tegese piye? Durna isih duwe bojo, arep rabi karo Wara Sri Kandi. Apa ora jeneng larani karo bojone Durna? Mula kowe tarena karo ibumu ya kuwi bojone Durna. Wah, Baladewa piye? Aja ning kene rembugane. Ning ndi? Ning alun-alun jangkah dadamu. Lho kok kok urung-urung arep jangkah karo aku. Aku ngerti. Lek mun areni karo aku mergo arep mirang-mirangke karo aku. Mergo aku murid Durna, Durna kuwi bapakku. Terus kowe nareni karo aku, kowe taren karo aku kon matur luwih dhisik. Kuwi dudu pribadiku, dudu perkaraku ning perkarane Durna. Perkara aku anake Durna, perkara aku siswane Durna. Aku ora melu cawe-cawe babakan Durna, ngene bakan jawab karo Wara Sri Kandi. Wis kuwi wae. Agrisna baleni takon aja takon dosa tak larak saka kene. Lho wong iki piye to iki? Jarem bukan apik-apik kok nesu iki piye? Nuwun sewu lah Koko Prabu sajaipun ya mepetaken ora jeneng mepetke. Ning ra wajibe kaya ngono kuwi. Nggih. Kula ngertos. Lelampahan menika namung dados gegujenganipun para ingkang sami ngertos. Bila anak kula Wara Sri Kandi dipun lamar dening Durna menika tumrap kula ugi lucu, tumrap kula ugi mboten ketemu ning akal.
Nanging lampahan menika pancen saestu mekaten kedadosanipun. Nadyan petanganipun tiyang badhe anggayuh utawi badhe nambut saning akrami menika werni-werni wonten nyebataken dipun netang mawi bibit bobot lan babatipun wonten nyebataken dipun netang mawi wujudipun seneng kenceng kepareng wilujeng lan sak piturutipun. Kula sampun ngertos, ingkang kula kajengaken dinten sak mangke menika pripun anggen kula badhe atur wangsulan kaliyan Begawan Durna menawi sak wayah-wayah mangke Durna sowan wonten negaring Pancala. Paman nuwun pangapunten. Panjenengan menika Nalindra. Paman Prabu menika Nalindra makutaning bangsa ing Pancala. Mila bab perkawis Sabang biruning lelampahan negari amis baci ing kawontenan kedaton negaring Pancala menika wonten asta paduka paman. Mila panjenenganipun paman menawi sampun kersa tuwin sampun sakmangke katetepaken dados Nalindra ing Pancala kula kinten sampun ngantos mawas perkawis menapa kemawon. Nadyan menika perkawis sing enteng, nadyan menika perkawis sing ngawrat. Mbok menawi mangke menawi upami kedah dipun totohi mawi mblabaring ludira pecating nyawa panjenengan kedah saged netepi darmaning Nalindra ingkang damel tentrem negaring Pancala. Mawi sakenipun Bapa Durna mangke sasampunipun badhe nglampah dhateng Menwara Sri Kandi. Nampi pangandikanipun paman, mongko Bapa Durna lajeng badhe tumindak ing mboten sakmesinipun. Inggih paman kedah tanggel jawab jer sampun sagah minangka dados Nalindra ing Pancala menawi panjenengan paman boten saged ngrampungi perkawis menika ateges badhe tetel kalandhanipun paman Prabu ing Pancala paman Prabu Drupada mingga madyaning datu ya negaring Pancala samyalok yen to wonten Brahmana Sukalima Begawan Durna ingkang sowan ngabiyantara kanthi sampun mawi busana cara pinanganten karya kagat kang samya pangrombaing para kawula kanca piyak-piyakna daya mikir lho kosek Ana Prabu Ndarawati, kula wonten paring ngadhawuh paman menika rembutan pangling rak Begawan Durna to. Sajakipun mekaten, weladala. Kosek to. Kumbayana. Karmu ki kepiye? Lah kok dadi kowe sowan nganggo sandangan cara pinanganten nganti meh wae aku pangling. Pupuran kok dislewah ki piye? Puburan kira ya sing apik. Lah bareng tekan kedaton aku meh wae pangling karo kowe Kumbayana. Iki Durna apa Kresna? Inggih Kang Prabu. Walah ta. Wah, ya iso ora jeneng muka. Wong sing jeneng kepengin rabi ngono nek urung kelakon pancen ngibarate kaya wong bambung, wong gandrung nganti kaya wong bambung ngono kae pancen kepara nyata. Inggih, kasinggihan mekaten. Lah coba to gagasan kuwi. Nganggo cara sandangan cara pinanganten pancen wis pantes wis apik ning bener ngendikaning Paman Prabu Pancala manten kok lipupuran dislewah sing kiwa abang sing kiwa putih ki piye sing kiwa abang sing tengen putih lah iya lah kuwi karepe kepiye sajakipun mbok menawi menika klentu kok Prabu wah lah iki nek anake lanang ngerti mesti apik iki Werkudara ora caturan Werkudara ora caturan. Wah, ngundang aku pisan kas tak larak njaba. Ya ya wis ora. Nek tak kandhani nek bapakmu saiki rada slewah iki lho gagasen. Gurumu pokale wis kaya ngene iki. Wah, Durna bapakku tadi kaya ngono. Paman, tumunten katimbalana menapa wigatosipun Bapa Begawan Durna menika kok malah lenggah wonten ing ngandhap menika dos pundi? Lho la iya. Durna Begawan Kumbayana padha raja sak praptamu. Lah, ning oe kok wis blero iki lho. Goncong pleguduk suwanu gembol sumerante obela. Kumbayana, Kula wonten dawuh Rama. lho Kosek, kowe karo aku kuwi kadang tunggal guru. Adate kaya nyebut aku kuwi Kakang Sucitra. Lah kok iki Rama ki piye? Nuwun sewu, sowan kula menika badhe nampi triman. Putra putri panjenengan inggih menika pun Wara Sri Kandi. Ateges kula menika putra mantu panjenengan Rama. Mila nadyan to dereng kelampan nanging kula latihan rumiyin. Mangke mindak klentu Rama Marasepuh. Ora, kuwi ora prayoga. Mboten kedah ngaten.
Menawi mboten ngaten kula mangke suduk salira wonten ing mriki. Ya wis. Ya wis yen pancen ngono karepmu ngono sakarepmu. Lah rak ngaten Rama. Rama marang sepuh. Kula ngaturaken sembah bekti kula konjo Rama. Ya Durna tak tampa. Pangestuku wae tampanana. Kula pun dinggo jimat paribendayan ning kasantosan Rama. Iya. Ram, iya piye? Kula ngaturaken sembah bekti kula konjo Rama. Iya wis tak tampa. Pangestuku tampanana. Matur sembah sewu nuwun, matur sembah sewu nuwun. Bapa Penemban Durna katuran karaharjan Bapa Penemban. Oh, Kakang Mas Puntadewa. Nuwun sewu kula menika ingkang putra. Mboten. Kula badhe dapur Wara Sri Kandi ateges kula menika badhe dados rayi panjenengan. Kakang Mas Puntadewa, Kaka Prabu Puntadewa ingkang ngabdi pun Begawan Durna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu Puntadewa. Kaka Prabu kados pundi? Sampun to dipun nut kemawon, mangke ndak boten prayogi kedadosanipun. Kaka Prabu Puntadewa kok mendel kemawon? Iya. Adi Penemban Durna. Pangestuku tampanana Adi Penemban. Lah rak ngaten ateges daya mantu sampun setuju. Kula dados bojonipun Wara Sri Kandi. Oh, lole mukti awak ora kaya dina iki. Bapa Penemban Durna pinantu ing karaharjan rawuhipun. Oh, Kaka Prabu Kresna ing Ndarawati. Kula mening putra ing Ndarawati. Mboten, panjenengan kedah kula sebat Kaka Prabu amargi kula badhe dados rayi panjenengan. Oh, ngaten. Inggih. Oh, inggih. Adi Durna pinantu ing Suka Karaharjan. Ampun basa to karo adine kok basa. Mangke kula mboten sekeca. Mangke pindah nek mboten sekeca. Iya, Durna. Adi Durna padha raja sak praptamu. Tansah winantu ing Suka Basuki, Kaka Prabu. Bekti kula kunjung nggih, Kaka Prabu. Iya, Adi Durna tak tampa pangestuku tampanana Begawan Durna. Kula pun dinggo jimat paripendayan ning kasantosan. Dik. Adik Durna. Oh, Kaka Prabu Baladewa. Iya, aku kakangmu Mandura. Syukur. Padha raja sak praptamu. Pangestunipun Kaka Prabu Baladewa minanting Suka Basuki bekti kula kunjuk Kaka Prabu. Iya tak tampa. Wah, dalah bagus timen nggonmu dandan manten. Oh, inggih menika wonten ing salon. Oh. Ngono to. Inggih. Dipun sekecahipun, sekecakaken lenggahipun. Ya wis ora kurang prayoga. Sapa sing nderekake? Inggih saperangan menika wau namung kalian Asatama. Oh, iya. Nendi wong iki? Wonten ing Jawi Kaka Prabu. Ya wis prayogakno. Inggih. Ayo gek kowe. Werkudara. Nggih. Ayo gek kowe mbagekno. Wah, isin aku. Ora sa isin nyatane kaya ngene kok dadak isin ki piye? Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katur Durna bapakku. Kakang Mas Werkudara. Aku anakmu murid Werkudara. Wiwit dinten menika panjenengan dados kadang kula sepuh Kakang Mas. Wah, inggih mboten menapa-menapa. Apan kedah mekaten kodrating jagat ing sampun jinelat dening para Jawata. Inggih menika utamanipun Bedalan Narada. Iya. Aku kudu nyeluk piye? Kedah nyebat adik kalian kula. Yo, Adi Durna. Lah, rak tenan. Wah, cerewet. Lah aku ki mengeloke kok. Ngelok rasa dilokke. Adi Durna padha raja sapraptamu. Kakang Mas Bratasena winanting Suka Basuki sowan kula bekti kula kunjuk Kakang Mas. Yo, tak tampa. Bekti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, tak tampa. Pangestuku tampanana ngono. Wis ngerti. Kaka Prabu kok senengane bebeda Werkudara lho. Wong isin kok dibebeda terus. Ya men, lah aku mangkel kok. Ning alun-alun mau jaran gajahku digetak karo Werkudara. Aku tiba saka gajah. Gajah liwat kok di karang ngono. Panjenengan menika ngai gojek karan Werkudara kok kaya bocah cilik. Yo, pangestuku tampanana. Kula pun ning jimat paripendayan ning kasantosan, Kang Mas Werkudara. Yo, prayogakno Durna. Sampun mboten kirang prayogi.
Adik Tresna. Mboten bagakaken kalian ingkang ngraka Adik Tresna. Bapak Begawan Durna, kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk. Lho, rak bola-bali dadak dadi conto niki piye ta ya? Wis takan sampun kula sampun matur pun sawangsul kedah nyeluk kalian kula menika klebet Kakang Mas. Kakang Mas, para Srikandhi menika ingkang Mbakyu, kula rabi kalian para Srikandhi atesipun kula menika Kang Mas Ipe. Oh inggih, Kakang Mas Kumbayana bekti kula kunjuk. Terus jemena ngaberti karo wong tua tak tampa. Pangestune Masmu tampan ana ya terus jemena. Kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan. Kakang Mas Kumbayana prayogaken anggenipun lenggah. Oh ya wis ora kurang prayoga adikku terus jemena. Wis malah ora karo-karuan kahanane. Karo-karuan kemawon. Rama, sampun ngantos dipun penggalih. Samenika kula badhe nanjihaken dhateng kawontenanipun para Srikandhi. Sekawit kula sowan ngersanipun Kanjeng Rama Mara Sepuh. Bilih kula badhe nglamar pun para Srikandhi, kula semados 7 dinten engga kelengganing gedinten sak mangke menika sampun ngancik 7 dinten. Kula nyuwun pangendikanipun Rama supados sak mangke paring dawuh para Srikandhi kaparingaken dhateng kula menapa mboyah. Anak Prabu kados pundi? Iki kula semanggaken paduka Paman Prabu Pancala. Ini ya Durna. Wong rabi kuwi gegarane pirang-pirang. Iki. Seneng kenceng atine, kepareng sing dadi keluargane, wilujeng tegese diwilujengi wong akeh, diseksekke wong pirang-pirang. Monggo utamane wong gayuh utawa wong bakal nambut ning akrama kuwi cagak sing kukuh bakuh mau ming pawitane seneng. Leres. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Mangga. Kowe seneng karo Wara Srikandhi? Jeneng wong keplok kuwi tangan loro. Leres menika wong keplok kudu tangan loro. Nek tangan siji ora bakal muni. Iya. Wong keplok tangan loro kuwi tegese yen wong arep rabi kuwi sing lanang ya tresna, sing wadon ya tresna. Lah saiki aku tak takon. Yen kowe wis tresna karo anakku Wara Srikandhi, lah apa kira-kira anakku Wara Srikandhi tresna karo Begawan Durna? Loh, mesinipun ngaten. Keplok menika kedah tangan kalih. Woncatanipun kula wantun nglamar menika tegesipun kula sampun saged mbuktekaken menawi keplokipun manahipun ing Begawan Durna kaliyan Wara Srikandhi menika sampun gambuh, sampun gathuk tuwin sampun cocok. Anggenipun badhe ngancek wonten ing gapuraning gesang. Ngono ya? Inggih. Wis ketemu karo anakku? Dereng. Lho, lah nek durung ketemu wong kuwi lek iso ngerteni tresna menika kuwi kanthi cara piye? Pendak-pendak kula sowan wonten negaring Pancala, Wara Srikandhi menika tansah balang liring. Monggo wadon menika nek wis gelem balang liring, tegese wis wani nglirik. Monggo kanthi nyolong-nyolong. Menika teges wong wedok menika sampun nggadahi raos dhateng Piyai Kakung. Monggo Srikandhi menika pendak-pendak kula sowan wonten negaring Pancala menika tansah nyolong-nyolong anggenipun lirik dhateng Begawan Durna. Menika ateges Wara Srikandhi menika janjanipun manuwun jenengipun Sare. Menika serake susu. Menapa tegesipun sampun wonten raos wonten salebeting manahipun pun Wara Srikandhi raos remen kaliyan kula. Namung dereng kawiyos wonten ing lesan kemawon. Oh ngono. Inggih. Selasa kliwon demben. Ya. Malam Jumat kliwon demben kula menika sampun ngimpi. Urut terus anggenipun nglimpi menika tansah pinanggih kaliyan Wara Srikandhi. Lho, ketemu karo anakku. Inggih. Monggo wonten ing madaning pasumpenan menika Wara Srikandhi nggih sampun mbuktekaken anggenipun tresna kaliyan Begawan Durna. Wong sawangsul Wara Srikandhi menika napa nika mlebet wonten ing pasumpenan kula. Mlebet wonten ing pasumpenanipun Begawan Durna. Menika teges menika sampun dados garising dewa. Bilih Wara Srikandhi menika dados jaturanipun ingkang putra pun Begawan Durna ingkang putra mantu pun Kumbayana. Ya. Dos pundi nggih? Paman wonten dawuh. Menawi Paman Prabu Pancala sak mangke bingung ngraos sing penggalih, samangke ngaten kemawon. Jare ingkang badhe nglampahi menika rayi kula pun Wara Srikandhi. Bobol boroting lelakon dipun pasrahaken dhateng pun Wara Srikandhi. Wara Srikandhi katimbalan sowan wonten ing Datulaya dipun tanting kersa menapa mboten ngladosi karo Begawan Durna.
nek pancen Wara Sri Kandi menika mangke kersa ngadosi Begawan Durna sumangga jrembug menawi menika sampun kodrating Gewang Mahanasa ning nek Wara Sri Kandi ora gelem Begawan Durna badhe meksa panjenengan sampun tumut-tumut kula tak weruh kaya ngapa kliraning Begawan Durna apa kira-kira isa ngungkuli kadigdaning Ratu Mandura. Sabar ampun kados mekaten menika bab raos bab ati bab katresnan mboten kok babagan atos sing balung kuleting kulit menika tumrap kula mboten prayogi ning tumrap kula cocok Wara Sri Kandi katimbalan mriki kemawon sowan ngabiyantu paduka Rama Mara sepuh kula Prabu Drupada menawi Wara Sri Kandi samangke kersa ngadosi dhateng kula mboten wonten ingkang saged mepalangi ning nek Wara Sri Kandi nggadahi panuwun menapa waton mboten tumurun ing Sang Hyang Rembulan wonten ing Janaluka Begawan Durna sagah minangkani Rodun itu mawahing tawang-tawang Rama Prabu kepareng ngaturaken sembah sumangga meng mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Prabu ya tak tampa mestine wae kaget atimu pun Rama timbali ngabiyantara ana ing Datulaya kumejot arang sing manah kula Rama wonten wigatos menapa menawi ingkang putra badhe nampi pidana lajeng dudusan menapa ing kula sandhang nanging menawi ingkang putra badhe nampi kanugrahan lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken pareng kula cemadung dawuh Kanjeng Rama oh lole iki krungu suarane aku wis ndredeg kabeh kaya ngene Sri Kandi madhep rana rambuté diore bar keramas mesti nganggo deodoran bapakne Werkudara ki rada modern ngerti deodoran barang cerewet yo wis aja nesu Wara Sri Kandi aku tak ungkuri wae senengku ora jama-jama oh ala wong wadon kok gegere kaya ngono buntutmu urang pirang-pirang ketok nek cetil kowe ning ora apa-apa Sri Kandi ora apa-apa wadon kudu iso kula pentah bali wisma kudu pelit nek ora pelit boros oh ngrekoso uripe awake dhewe Sri Kandi kula wonten maring dawuh kowe ngerti sapa sing gunemananing mburimu yen mapunten sampun boten pangling miturut swantenipun tuwin nuwun sewu gandhanipun pendak-pendak nyuwanten menika gandha nyuwun mapunten kados dene jengkol menika Begawan Durna eyang Begawan Durna lah kuwi Begawan Durna sowan mrene nyebut aranipun Rama Mara sepuh kuwi karepe nedya nglamar marang anakku wadon winengku garwa binaya ana ing Sokalima gandri Begawan Durna nglamar dhateng kula iya tembunge ngono tobat wong tuwa ora nyebut mengari mendem kok okean polah tobat yen mapunten lho Rama lajeng Rama paring dawuh menapa lah aku ora iso wangsulan mesinipun Rama menika saged paring pangan dawuh jenenganipun paduka Kanjeng Rama menika dados Nalendra negaring Pancala kenging menapa putra panjenengan Wara Sri Kandi badhe pinangku garwa dening Begawan Durna menawi panjenengan Kanjeng Rama menika maringaken dhateng putra ateges kula menika badhe dawuh wonten juranging kasangsaran menapa inggih saged kula ngadosi dhateng piyai sepuh kados mengkaten mbak tobat kokean penjaluk monggo wong tuwa ki ya sanget dikapak-kapakno ya ora iso Satria Nalendra tuwin pinten-pinten para nerpati ra inggih kathah ingkang nem tur inggih bagus. Lah kok badhe kula dipun bawaken Begawan Durna menika panjenengan menika badhe ngesaraken dhateng putra panjenengan piyambak. Kosik aja kaya ngono. Aku durung menehke kowe. Lah rak ngaten. Ayem kula. Tobat. Kuwantos raos sing manah kula tinimbalan sowan kula badhe dipun paringaken Begawan Durna. Tobat. Tinimbang rabi karo kaya ngene mbok wong rabi karo ngebuk. Ora apa-apa, aku kalene Wara Sri Kandi. Wong arek lakon iki kudu. Wong arek lakon iki kudu tatak tanggo-tanggon. Dunekke apa-apa ora apa-apa. Kowe ngunekke aku piye-piye ora apa-apa Wara Sri Kandi. Ning watone kowe engko gelem karo aku. Oh, ora-orane iki tiba ning Padasuri. Kowe wis tiba ning jurang kasangsaran. Lho piye tembunge kuwi mau piye? Tiba ning kasur babut. Tiba ning kasur ora ing 50.000-an. Tipis. Kasurku kan
kandel. Mesti bakal kepenak kowe para Srikandi. Ning nek iki nganti Begawan Durna iki mengko tak tolak mesti wae nesu. Wong aku ngerti wateke Begawan Durna ya si Kumbayana. Batoban menapa? Nanging duka lajeng badhe damel kisruh wonten negaring Pancala panjenengan mboten satumut-tumut. Apa kira-kira Begawan Durna iso ngungkuli kadigdaning para Srikandi? Lho, kosek to, kowe iki wong wadon. Nyuwun pangapunten. Nadan kula menika wadon nanging kula gadhahi kaprawiran kula mboten badhe kawon kaliyan para priya. Kula mboten kepengin kaliyan jamakipun kakung ing sami wantun majeng wonten ing pabaratan. Yo, ning kok dadine ora prayoga. Lajeng kersanipun saiki ngene. Upama kowe duwe penjaluk apa, mengko ben Begawan Durna minangkani. Nek Durna iso minangkani, ya kowe kudu tetep karo sing mbok ucapake nglabuhi utawa ngladeni Begawan Durna. Nek yen Durna ora iso minangkani panjalukmu, iki dadi dasar nggonmu iso wal saka regane Begawan Durna. Para Srikandi. bareng rembukan karo wedok kok iya anggepe lho. Apa para Srikandi piye? Waduh kowe iki ampun kaya apike kaya ngono batu-batu. Oh, wong ki nek kebacut ayu piye-piye tetep ketok ayu. Kowe omong lambemu ngisor tok geget-geget kaya ngono kowe. Aduh para Srikandi. Padha karo nang foto sing tak simpen nang dompetku. Pasuryane ya kaya ngono kuwi, ya mung sing nggon irung rada suwek dadi rada belang. Nang barang-barang aku weruh asline, mulya bejo kemayangan Begawan Durna iso rabi karo Srikandi. Piye, Dik? Nak. Kowe gelem ya? Gelem tak pek ana ing Sukalima kowe mukti ngawibawa ning Sukalima. Nek kowe butuh negara, mengko Sukalima dijembarke. Sukalima dijembarke, dipugar, dirubuhke pertapan Sukalima, dibangun kaya dene negara. Nek kowe mung butuh negara. Kowe aja tida-tida njaluk apa para Srikandi? Njaluk suweng sing sagedene sak kurungan jago. Sing digawe saka inten. Kowe kandha karo aku, apa kowe njaluk wujude nyamping saka emas sing digepeng. Sing lentur iso dienggo jarikan. Ngono apa piye? Apa kowe njaluk ali-ali Dreji 5 dinae ali-ali kabeh sing saka inten kabeh? Apa untukmu njaluk dikawati? Amango ora usah dadak kuwatir, mengko bakal tak paringi waton kowe ngladeni karo Begawan Durna, para Srikandi. Kowe ngladeni karo Begawan Durna so nek kowe meteng duwe anak dijenengke Robert. Ya, men rada modern. Utawa David. Ana? Pokoke mengko anakmu bakal tak domo-domo, anakmu bakal tak turuti apa? Satema kon minggat. Satema anak mbok tuwa kon minggat. Kon lunga karo mbokne. Wis ben. Turut kebon ya ben. Sing baku kowe mukti karo aku. Ya, kowe njaluk apa? Tobat, kula menika gumun karo panjenengan Bapak Begawan. Ing atasipun panjenengan sampun laduk yuswa lah kok tembungipun kados mekaten. Lho, wong ki ndek gegayuhan ki entuk wae kok ora Srikandi entuk wae. Ora apa-apa. Kowe ngerti to, lek ku seneng karo kowe iki wis suwe. Ya mung durung iso kawiyosing pangandikaning Begawan Durna wae. Mula kowe ora ngerti sejatine atiku ki piye, pendak-pendak aku ning Sukalima aku, mulang karo cantrik-cantrikku, mulang karo siswa-siswaku, duna dungkap pamulangku, mergo aku mikir karo kowe para Srikandi. Kelas-kelas Sukalima kae gambare para Srikandi kabeh. Ora ana gambar P4 lan sak piturute ki ra ana. Gambar kabeh gambare para Srikandi. Mula kowe arep kandha apa, arep njaluk apa? Arep njaluk apa? Njaluk jarik? Heeh. Andrak, apa piye? Kowe njaluk daster. Sadurunge kowe gelem karo aku wis tuku daster pirang-pirang wis tak cendelke. Nek Sukalima wis tak cendelke. Ana sing sak dengkul, ana sing dhuwur dengkul. Pokoke warna-warna, sing kene nganggo tali ya ana. Mengko nek kowe mangku ning kali tak udari taline der. Aku ki ratu ora arep guyu ning kok tembunge kok aneh-aneh. Ana anak ratu kok digone daster gundule atos. Nyuwun sewu Rama Maresepun, nyuwun sewu Rama Maresepun. Menika namung intermezzo kemawon. Ya wis sakarepmu.
Nuwun sewu Penemban Durna. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa kula mboten badhe nyuwun kepanggil rupa. Menapa-menapa wujudipun Prabu Yabrana Picis menika babar pisan mboten ternyatipun tumrap kula ingkang nami derajat pangkat tuwin bondo donya menika namung sampiran. Menika mboten badhe langgeng. Bener kowe, pinter kowe. Terus kowe njaluk apa? Kowe argae cangkrian apa piye? Durna ki pendhita pinter, nek ming mbok cangkrimi apa-apa ora bakal aku iso. Ora iso wangsulan karo kowe. Mesti iso tak wangsuli kabeh. Mboten babakan pangriman. Namung nuwun sewu, kawontenan kula menika nedeng mboten sekeca. Lho, atimu sedhe? Inggih. Sedhe perkara apa Sri Kandi? Sontek apa piye ya? Sedhe menika mboten saged dipun sontekaken. Heeh. Ya engko sontek dhewe. Werkudara mbok ya tok conto iki omong jrewet. Wah, kupingku wis tandai kapuk. Aku wis ora ngrungokke kahanan iki. Wah, iki apik lho Werkudara, ya ben. Wah, metu njaba. Ora. Panjura metu njaba sak menahe dhewe. Negari Pancala menika nedeng sisa amargi kawontenanipun Taman Mairakaca ingkang bubras langkrah dipun bubrah dening Prabu Jungkung Martyaduk nalika semanten. Menawi Penemban Durna saged dandosi Taman Mairakaca enjing dipun dadosi sonten pulih kaya wingi boten wonten ron setunggal kemawon ingkang gogrok. Menika kula saged dipun wengku garwa dening Begawan Durna nanging menawi boten saged dandosi Taman Mairakaca Taunana Windanana kula mboten badhe saged dipun wengku garwa dening Pandhita ing Sukalima Penemban garwa dening Begawan Durna ing Sukalima. Oh iya kowe nantang karo aku. Kowe nganake sayembara. Nyuwun pangapunten Rama Marsepa kepareng kula badhe medal jawi langkung rumiyin mesanggrah wonten tapel wates negaring Pancala. Wigatine apa Durna? Kula badhe semedi manardining kula badhe tapa brata. Menawi piyantuk penganing dewa kula badhe ndantosi Taman Mairakaca mboten lega rasaning manah kula menawi ingkang putra mboten dawah wonten pepangkonipun ingkang putra mantu inggih menika pun Begawan Durna niat kula kados mekaten jenenganipun kula mboten badhe sagah ngladosi kaliyan Begawan Durna ya wis syukur yen to mengkono ora kok tanganmu tok kipat-kipat iki mau ngopo tobat kula menika kaget dening marang kula namung badhe nglegani Begawan Durna nyaut tangan kula lajeng dipun ambung tangan kula. Mbok menawa saka gregeten kok njur dimot tangan kula. Wah, setan kok Durna iki pancen ratatanan lho. Rumangsane kok tangan kok digekoloh. Mula tangane Werkudara kuwi kukune subur. Aduh yo. Kowe iki ngopo to kowe? Wah, iki engko perkarane Werkudara karo Baladewa. Aja ngece karo aku. Lah aku iki ngomongke kok ora usah omongke. Ratu kumalan cangkem. Engko kok Prabu iki senengane bebeda kok ya. Aku seneng karo Werkudara iki nek bingung atine kaya ngono kuwi. Nggih. Samangke kula suwun anak-anak kula Nalindra Ndarawati Mandura tuwin ngamarta sampun kundur wonten negari Ngamarta Ndarawati tuwin Mandura. Nanging kula suwun sawetawis nyipeng wonten negaring Pancala. Kula kuwatir kawontenan Pancala ingkang mekaten menika kala wau menawi nuwun sewu sekar ingkang kula tandur ingkang sampun ambabar gondo arum menika kawanguran dening pinten-pinten Alindra tanwurunga negari Pancala badhe dados lurukan. Inggih paman, menawi namung kula piyambak kula menika mboten gadhahi kekiyatan kula suwun supados sami damel tentreming negaring Pancala. Nom ngestaken dawuh paman Prabu. Kula mboten badhe wangsul wonten negaring Ndarawati menawi dereng tentrem kawontenan negaring Pancala. Nggih, paman. Nadan kula semanten ugi kadhawan menapa kemawon kula mboten badhe selak. Inggih paman Prabu, ngestu padha dawuh paduka paman. Ya, Drupada bapakku aku ngestu padha. Terus to jemena, kula kemaring adhawuh. Kaya wis purna pasewakan dina iki lan tatanen pesanggrahaning para anak-anakku Nalindra Ndarawati Mandura lan Ngamarta. Supaya kinarya srana nggone lenggah sarta sawetawis mapan ana ing negara Pancala. Nana ngestaken dawuh. Nyun pamit madal maselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sri Kandi, kula maring dawuh ayo derekno ramamu manjing telengi ngedaton. Nana ngestaken dawuh. Sami Kanjeng Rama kula derekaken. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Terus to jumena. Purna gatining pananggilan.
Satu-satu kundu kedatun celuk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadherangen sangganing Purban Ceti manggung ketanggung Joko paloro ing sami ngambil pacaraning Keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya srating Sang Bagaskara